Welcome back to my YouTube channel Guncainam. Halo kak, kakak tua, Wes nang pantai. Wes kok namir kita di sini di bawah pohon waru tengis. Karo uditor apa-apa tangan siji penting aja nutupi kayak temblek-templir. Kayak view-nya api. Kayak view-nya api pantai Gemah, kok iso teko pantai Gemah to ki mau. Iya yo. Hah? Sapa? Sapa? Kok ada? Mau wis ngomong kayak Sainem aku isin aku bablas aku isin aku mau dirasani wong loro kuwi mah kenal yo mau Sainem jarene ini Pak sing nanggen yop-yop nawani nyewa yo malah aku ki kan mau wis kan aku ngintik isin aku ki sayangku kalau delok nokon ayo aduh kok ya loro harus tahu isi hatiku di setiap waktuku terukir Pak Im sama engko nganu ya langsung ya Pak Im Didin kok wani nyopiri munggah ngono. Kok nyopiri yang ngebalik Hah? Oh, aku lah ekstrim-ekstrimi grewelen aku yo entuk grewelen aku kok jempolku ki nganu yo apa kuwi jenenge lek ekstrim ki nganu apa gampang kram laut kayak tak sini dan ngomong kayak lo kayak lautnya lo surut kayaknya mau piro din nih masa aku harus numpak ngono pria belum komeng aku gak aku mau bonceng ya biar kau hadir dalam mimpiku kudune dhewe nggawa teles-telesan kudune ngono kae nggo pacar ya mbak yo lek karo cowok yo lek mek cewek-cewek enggak seru kan enggak yo tak piteke apik melah merona merah merona kan lho War pengen mau ngono kuwi Pur. Kalau Pak Im kalau nganu bandulan lo. Sampean arep udutan aku. Jane cedek yo nang Pantai Gemah iki. Udutan kak sampean rokok mau enggak mau ini lo teles aku nang mobil enak salin cuma rok iki mau sopirku jemput uang nang bandara anu sopirku nah ya aku videonen mumpung lagi berandal gitu loh iya untuk sak level itu ada orang gelem ya mbak ya orang ngombe rokok
kita baik-baik ya. Banyu putih. Aku lo rada korak. Rada korak aku. Lah piye? Di setiap waktuku. Enggak, aku enggak tau mabuk aku. Aku ambil banyu putih, aku rokokan tok, Mbak. Mabuk banyu setan. Banyune dombe setane ngamuk. Aku merindumu. Izin mau tekan di toko kuwono deh. Mir dan rasa ini ekstrim kene iki. Cintaku besar terhadapku pekawan. Cawe-cawe lo kendel ya, Dis. Lek ngene iki mah wani. Tapi engko jeplok. Tapi kok nggo salen apean yo. Beh lek suwale jeplok yo. Dene kaki berarti mau gaya. Dia iki pengen duwe anak. Biar kau hadir Iya loh. mimpiku. Wes ngono Mir. Oh. Kesel aku. Genggam tanganku ini sayang, biar kamu ingat padaku selalu, biar cinta ini tumbuh abadi dalam hati. Ku tak boleh kau pergi lagi dari hidupku. Temanilah aku dalam hidup ini. Mari kita menua bersama.